Saiki ayo sinau tembang gambuh. Gambuh iku tegese wanuh, kenal, tepang. Lah kaya ngopo to tembang gambuh iku? Kapatopan dadi awan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa. Sugeng pinanggian malih kalian Bu Windy wonten piwucalan basa Jawi. Sakmenika Bu Windy badhe ngaturaken piwucalan basa Jawi kelas sekawan piwulang 6 babakan tembang gambuh. Nanging saderenge kita lajengaken, monggo kita pikak piwucalan dinten menika kalih wawasan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Para siswa, budaya Jawa menika warna-warna wujute. Salah sijine yaiku tembang macapat. Tembang macapat kuwi cacahe ana nggih 11. Napa mawon? Pocong, gambuh, pangkur, dandang gula, mijil, megatro, mas kumambang, durmo, asmorondono, sinom, lan kinanti. Saiki ayo sinau tembang gambuh. Gambuh iku tegese wanuh, kenal, tepang. Lah kaya ngopo to tembang gambuh iku? Ayo ditembangake bareng-bareng ya. Buka buku Aku Bisa Basa Jawa 4 koco 29. Sekar gambuh laras pelok patet 6. Sekar gambuh ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kata luar so katuto kapatopan dadi awan. Tembang gambuh kaiket dening telung aturan yaiku guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu. Apa to kuwi? Guru gotra yaiku cacahing gotra saben sapada utawa jumlah baris dalam satu bait. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sagotra utawa jumlah suku kata dalam satu baris. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gotra utawa suara terakhir di tiap baris. Lah tembang gambuh iku ana 5 gotra tau 5 baris. Guru wilangane gotra siji ana 7 wilangan. Gotra pindho ana 10 wilangan. Gotra katelu ana 12 wilangan.
Gatra kapat ana 8 wilangan. Gatra kalimo ana 8 wilangan. Lah guru lagune yaiku O. O. I. O lan O. Ayo supaya pinter ditembangake malih nggih. Sekar gambuh laras pelok patet 6. Sekar gambuh peng catur kang cinator pola kang kalantor tanpa tutur katulo-tulo katali kata luar so katuto kapatopan dadi awon. Matur nuwun. Pripun saged to nembang gambuh? Nah, sakniki cobi nembang gambuh kaya sing dicontohke Bu Windy wau. Lajeng dikirim wonten guru kelas nggih. Matur nuwun. Monggo kita tutup piwicalan dinten menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.